yen kowe seneng lalewa ada anjo seneng lame becek alu wong prasaja mong welengku aja lame yen kowe seneng lames gampang kena ing bendu tumraping sesrawungan mbok aja sok seneng lame seneng lames gampang kena ing bendu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Wasno. Oke, Gojo Ibu Siti Banjarjati. Aja sok gampang janji wong manis yen to amung lape becik aluwung prasetyo nimas ora gawe
janji wong manis yen to amung lampis becik aluwung prasetyo nimas ora agawe tuwa
Hayu ruang han ngayai karaya ayo dur gantine calonnya binut timure peci ujian guys ayo supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri koyop rukun tumandang aseng katku mrekut tamah tatiata arca dur menika sedaya saking keluarga ageng saking laladan Plupuh Sragen Asri nggih ugi boten kata lumpen saking siang katur Mbak Wanti-wanti Mbak Lusmini sedaya matur sembah nuwun murah sandang pangan yekti Jrakutha desa desa
diajeng londur garwanipun kakang kang ndak tresnani. Tak jaluk kanthi ikhlas ing atimu. Ayo bareng-bareng nyunyun marang Hyang Widi. Tresno kang sejati, tresno kang suci. Muga tresno iki nganti temekeng pati. Ora ana wanita liya kajaba sliramu kang ndak tresnani wong ayu. Kaya tumungkile kembar. Jan Mbak Yuli suarane jan top markotop. Suarane marayok. Alah. Berarti cas mau bengi. Mas Reza Widodo buat adikku di Adi Nur Cahyo Pambuti, sampai jumpa besok ya di Serpong. Filma Shaila. Monggo menika saking Ibu Siti kang kadulu reroncen melar
namung dadi impen pepuntone pantes diku Waalaikumsalam Mas Sugeng. Dunange wong manes ingkang mawe sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu bagus pepucanku ora pitu rasane atiku awak longkrah rapi turu wawayanganmu angrari ati aku tansah nunggu kowe bali rasa kangen rapi semari mung sliramu kang bisa malah takes tresnaku kira bakal layu ora suwe aku balik bisa sumane ana ing sisimu rasa kangen ora liya kajaba kanggo sliramu nggih sehat Pak D amin oh nggih sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen
aja semelang dewi tresnaku kira kalayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Ana dongeng entik-entik si panunggul paten ana panunggul apa salahe ngungkuli ing sasama aja di ndak kuala Kalau apa ki Pak No? ambuh Dik lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasa Kala nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwah putri dumateng sesepuh bini sepuh kang satu kinurmatan. Langkung-langkung para punden pangemban-pangembating praja kang tansah dalam tresnan iki boten katelomban dumateng para santriwan santriwati. Ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Mugi katur sedaya sederek-sederek YouTuber Indonesia
Gino Lovers Indonesia, Rismo Mania Indonesia yang tansah katresnani. Satripun semoga kita sareng-sareng aturkan puji dan syukur dumateng asane Gusti amarga dumati salat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warga lan kerabatipun kang tansah kula tenggo-tenggo safatipun atas ya mulki masa mangki. Awit tim kedalari pinuka kawulan panjenengan sami tansahipun paringi pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten kanugrahan. Sehingga kawulan panjenengan sami saged makempal wonten lapangan voli JVC Cijujung RT 01 RW 13 Desa Sukaraja, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor. Sampun paring dawuh saking pun Pak D Sukirno, sampun paring donga pangestu. Awit wekdal punika panjenengan Bapak Sukirno adalah pisan kinasih Bapak Zainul Arifin dan Ibu Sri Suswanti. Sampun hanatepi danemaning sepuh hamla kromaken putra kinasih D Anna Safrida Alfian Tasari, kasabun kelapan dawuh lawan Bagus Febri Ari Susetyo. Mugi pinantan saripun tanggipun hang lebih bering agung minten swarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk kekancengan tresna jenengan putra putri yang soleh lan solehah. Amin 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 Allahumma amin. Kelas kadang saking pagiyuban campur sari Nyu Cahya Muda ingkang dipun pandhegani Dimas Gino Wibowo Mijil saking laladan Taman Mini Indonesia Indah Marak Sowan. Wonten nasa panjenengan sampun bandhawu saking panjenengan Pak De Sukirno sakeluarga saperlu paring donga pangestu. Ugi panalipun tersuka parisuka lumantar gending campur sari mugi-mugi pasuki dalam sakadang kantos dumugi paripurna gadis samangkin dan suka dalah renong penggal tentunipun. Kelas kadang saking Nyu Cahya Muda makaro saringan Papayu Audio Sound System Joko Genset. Live streaming wonten channel Cahya Muda Official. Ugi cerah foto di jantung nyuwun lebih diwati jangkep sekawan tatahipun setunggal bagus tunggal mijil saking laladan Jawi bagian timur. Pisanipun Dek Nimas Nyu Cahya Muda. Indra Pak D Gepeng, Mas Reza, Mas Tudiono, sembah dulu, sehat-sehat. Dek Nimas Dalam Nyu Cahya Muda. Memang kata numpak sepur, Dek? Numpak busway. sepur. Oh, sepur. Engkang kali mijil saking laladan Bumi Sukawati saking Seragen Asri. Pisanipun jeng dari Ekawati Nyu Cahya Muda. Tiga mijil saking laladan Ngayuk Jakarta saking Semen Gunung Kidul. Urip nang desa pelosok kono banyu angel. Dadak munggah nang pucuke gunung. Layak gak tau adus. Layak gak tau adus sikile nyeleper-nyeleper. Sikile gudiken. Panune wis mari urung. Besanipun londurnya Indonesia Nyu Cahya Muda. Jane saya nek jane tae polaku wae. Heeh ki ae. Lon nek ngono gak londur. Ingkang nganggo pungkasan ugi mijil saking laladan Bumi Sukawati Seragen Asri saking Gemolong
Sak caketipun Gunung Kemukus. Cantiknya Nyu Cahya Muda. Ganasnya Indonesia. Dede Rizka. Wow, Rizka Nyu Cahya Muda. Cahya muda campur sarine wong duwe gawe. Aku piye to bose kok malahan. Ki bantu siang. Dalam piyambak Gino Wibowo SNI. Standar Nasional Indonesia. Standar tenan. Iya. Tenane. Ya. Saking Bumi Sukawati Seragen Nasri, Mbak E mikir sakne podang kuning, salak pulang oke. Sinambi lelenggahan. Bu ya. Ya habis langsung diputer. Sinambi yang rapi di dalam sampun cuma sungguh sarang-sarang kita bidang katakan kados buti kiprah saking kadang-kadang pahit kuman campur sari. Nyu Cahya Muda campur sari memang ndek gawe. Penake saiki ora kanggo sesuk. Katur Pak D Sukir siap-siap kita jalan ke sana. Nggih. Jirolu. Pacaane sarwa asih coba kan Eyang Uti sehat-sehat. Selamat terus kantor Jati. Selamat Pak D. Teman.
Nadyan kepasane kalingan godhong sak lembar nimas bablasnya podang kuning masih Adion ngawi mas. ya siap. Pacaane sarwa ati podang kuning yo ya padhe mengke Madiun Ngawi diaturke yo. Ayo mbak podang kuning. Sesapa padha mara monggo Pak Giarno. Sesepuh padha mara Pak Giarno, podang kuning monggo Pak D. Ayo. Saking sesepuh padha mara Dik Rizka. Keluarga besar padha mara Pak Giarno. Nek pundi menika Pak Giarno? Pak Giarno monggo Pak, podang kuning ngatur menika. Keluyuran
sudah pulang matur sembah ugi keluarga besar saking sesepuh Podomoro Pak Giarno. Monggo. Podomoro mangga. Podomoro. Podomoro mangga ya Bu Sunarti sekian siang.
Bali tak sesuwun eling marang ayam tentrem pangajapku rino wengi bola bali mung gawe laran ning ati Nggih, keluarga besar saking Podomoro sampun diaturke Bundari. Mugi berkah barokah sehat selalu.